Bapak Ibu lan para kadang kinasih, berkah dalam Gusti. Mugi-mugi ing dinten menika kula panjenengan sami sansaya saged bangun gesang pasrawungan ingkang ngrengkuh, ingkang gemateni lan sumadulur. Langkung-langkung dumateng sanak sedulur mitra pitepangan lan sinten kemawon ingkang kula panjenengan anggep boten bener wong sing dosane akeh utawa nek disawang kuwi ora nyenengke. Awit menapa wonten ing gesang sesarengan tamtu kemawon kula panjenengan manggi maneka warni sifat lan karakter tiang ana ing brayat wae ya ing atase sak sumur kuwi ya beda-beda. Ana sing alim, ana sing cerewet, ana sing sregep nyambut gawe, ana sing mung turu-turu, ana sing jujur ning ya ana sing ngapusi, ana sing nakal, ana sing ora lan sak piturute. Menapa malih wonten gesang pasrawungan ingkang langkung ageng ing antarane brayat-brayat. Mila semangat ngrengkuh gemateni lan sumadulur menika estu dados salah setunggal cara kula panjenengan sansaya saged nampi sinten kemawon wonten ing gesang kula panjenengan. Awit menapa Gusti Yesus ing dinten menika paring tulodo dumateng kula panjenengan kados pundi mbangun gesang pasrawungan langkung-langkung nampi tiang-tiang dosa. Supados menapa kanthi awake dhewe nampi tiang-tiang ingkang kula panjenengan anggep dosa kanthi ngrengkuh kanthi tetep nganggep dados sedulur. Mugi-mugi tiang-tiang menika boten rumaos dipun singkiraken ananging lajeng rumaos dipun rengkuh diperdulekake lan saged martobat. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab gangsal welas ayat setunggal ngantos dumugi sedasa. Nalika semana para juru mupubeya lan wong-wong dosa padha sowan Gusti Yesus arep ngrungokake sabdo dalem. Dene para Farisi lan ahli kitab padha kedumelan pangucape, wong-wong dosa kok ditampa, malah kembul dahar barang. Nanging Gusti banjur paring pasemon mengkene, kowe sapa sing duwe wedhus 100 ilang siji ora banjur ninggal sing 99 ana ing ora-ora, perlu goleki sing ilang mau nganti ketemu. Yen wis ketemu wedhus sing siji mau dipanggul digawa mulih karo bungah-bungah lan tekan ing omah mitra lan tangga teparone dikandani, ayo melu bungah aku, awit wedhusku sing ilang wis ketemu. Aku kandha sak beneri, semono uga swarga bakal bunga marga martobate wong dosa siji ngluwi bungae marga anane wong mursid 99 sing ora butuh martobat. Utawa ngendi ana wanita sing duwe ukon 10 ilang siji ora banjur nyumet diane nyaponi omahe lan jlimet goleki nganti ketemu. Yen wis ketemu pawong mitra lan tangga teparone diundang lan diajak, ayo melu bungah aku, awit ukonku sing ilang saiki wis ketemu. Aku pitutur ing kowe, mangkono uga para malaikating Allah bakal padha bungah marga martobate wong dosa siji. Makaten Injil dalam Gusti. Bapak Ibu lan para kadangkinasih, para juru mupubeya lan wong dosa padha sowan Gusti arep ngrungokake sabdo dalem.
Wah, luar biasa nggih. Wong dosa juru mupu beya sing dicap dosa cap elek malah kepingin krungokake sabdo dalem Gusti. Awake dhewe napa nggih ing manah tansah kangen, tansah kepingin mirengake sabdo dalem Gusti apa ora? Salah setunggal kelemahane wong Katolik menika jarang banget ngrungokake sabdo dalem Gusti. Apa meneh sinau? Apa meneh kursus utawi gegulang iman adhedhasar kitab suci? Milanipun kadang kala yen dikon buka kitab suci, nah menika wis bingung. Injil Lukas ki nang endi? Nang perjanjian lama apa perjanjian baru? Nomere piro? Nah, menika mila sabdo dalem Gusti dinten menika saged kangge pepeling lan semangat bilih ing atase wong dosa juru mupu beya we kepengin ngrungokake sabdo dalem Gusti apa meneh awake dhewe murid-murid dalem. Aja ngasi awake dhewe malah dadi wong parisi lan ahli kitab sing rumangsa wis pinter babakan kitab suci terus weruh wong dosa kok melu ngrungokke kitab suci, ngrungokke sabdo dalem Gusti malah kaget bingung ora gelem nampa. Tiang-tiang parisi lan ahli kitab ingkang dipun cariyosaken Lukas menika ngetingalake ora seneng para juru mupu beya lan wong dosa kuwi ngrungokake sabdo dalem Gusti. Lan tentu kemawon ya ora seneng kalian Gusti mergo Gusti nampa wong-wong dosa lan juru mupu beya malah kembul dahar barang. Nah, menika simbol nggih, menika simbol. Kembul dahar utawi dahar kembul menika meratelakaken kados pundi Gusti Yesus nampi ngrengkuh gemateni lan sumadulur kalian wong-wong dosa lan kepengin bangun urip bareng-bareng, ayo mlaku bareng nuju dumateng tujuane ngagesang. Nah, kembul dahar menika yen Bapak Ibu tasih kemutan jaman biyen yen mantenan menika mesti ana acara kembul dahar utawi dahar kembul manten do dulang-dulangan sepiring berdua. Nah, menika lak simbol nggih, simbol bilih bali wisma ingkang dipun bangun menika kudu padha kerjasama urip bareng, melaku bareng, saling melayani, saling memberi dan menerima. Menika pengarep-arepe. Mila yen wonten ing Brayat menika tasih lestari kembul dahar sepiring dipangan bareng-bareng. Nek piringe cilik ya diganti tampah sing gedhe nggih, terus dilemeki godhong, wah sego jangan lawuh dadekke siji ning kono terus mangan bareng sak omah. Wah, menika nyenengke. Terus ya ana rebutane, ya rebutan lawuh lan sak piturute ning nyenengke. Nah, Gusti Yesus kembul dahar kalian tiang-tiang dosa. Menika ateges bilih estu Gusti nampi tiang-tiang dosa lan ngersakake tiang-tiang dosa ugi dipun paringi kesempatan nampi kawilujengan gesang ana ing margi dalem Gusti. Kados ingkang dados tujuan ayahan dalem Gusti, sopo wae sing percaya marang aku bakal nampa urip langgeng. Mila pasemon bab wedhus sing ilang siji utawa ikon dirham ingkang ilang setunggal menika dados conto utawi pasemon ingkang konkret. Ing atase mung siji dibanding 99, ing atase mung siji dibanding 10. Menika lak lambang nggih, siji dibanding sak lingkungan,
siji dibanding sak paroki, siji dibanding sak omah, utawa sak keluarga dibanding sak desa. Kadangkala ora digagas ki nek mung siji. Asilang yo wis. Ning Gusti Yesus paring tulodo dumateng kula panjenengan yen siji kuwi digatekke tenan, direngkuh, digemateni, tetep didadekke sedulur. Nah muga-muga sing ilang kuwi banjur ketemu meneh. Ampun ngantos awake dhewe malah nyingkirke, nganggep ora ana. Awit menapa? Kabungahan amarga sing ilang kuwi dadi ketemu kuwi luwih tinimbang 99 sing wis ora butuh martobat. Nah, menika saged dados pasinaon tumrap kula panjenengan kados pundi gemati. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, mugi-mugi lumantar sabdo dalam Gusti menika awake dhewe sansaya saged mujudaken gesang ingkang ngrengkuh gemateni. Lan kanthi menika mugi-mugi kula panjenengan sansaya saged mbangun paseduluran karo sapa wae. Dayaning paseduluran, dayaning pangrengkuh lan gemati, mugi-mugi sansaya adamel kathah tiyang wantun martobat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.